Wah, aku kelingan zaman do maju do ya reng. Anggrek dagong tayuban ketiban sampur zaman biyen lho reng, alamku lho. Nduket ana tengah ndopo. Diombeni rong sloki sing mesti ra mendem tok mendem. Wah. Ora bakal mulih ora bareng karo sing gambyong. Nang tekan njobo dinteni kaya digonceng kepit wong liya. Kaya ngono aku sekulinan, ndek pun ndoro kok ya mesme ora iki lho ya. Aku ora ngerti ndoro iki awake iki lungkrah kok. Ndoro iki awake lungkrah bisane mari lungkrah iki anggere tok taosi tahu acar lah kuwi ndoro wis ora lungkrah. Semlar apa to? Menika mau tembang menapa, Mbak Yatmi? Lagu menapa? Tahu acar. Oh, lagu tahu acar nggih. Larase napa, Mbak? Pelok patet barang. Uramane napa? Iramane napa? Dangdut. Sing aran sinten iki? Pak Narto Sabdo. Lho, bagus mboten? Bagus. Genah ngene. Ora muni bagus ibumu teko tak kandhake tenan kowe. Ora kelakon jambak-jambakan karo weruh wonge. Supados cetranggenipun sami miyarsakaken mbok inggiya. Swanten tok kemawon to pi. Tesinda suraosipun menika. Ayo. Orang ngono wong tahu kok dienggo nyantang iki tahune iki dawane spira ora coba. Ditantang neng tahu acar, wah ing tahu acar tahune sapa ya nggo nyantang ya. Yo. Wah Marsino seneng iki. Cah cilik kok ya wis seneng karo tahu karo. Bocah kok seneng tahu. Yo. Yo. Ditantang ing tahu acar anunggu ing ngisor wit pring piyuh piyuh. Wah, terus, Mbak. Gorenge pandirangan dirubung cah cilik-cilik. Lho, niku kisahe sinten niku? Ngono. Pak E.
Ora watak cekake. Ngudal-udal sing ora-ora ora. Terus keplakan tudang tuding. Bocah cilik-cilik mau keplok karo tudang tuding. Nudingi. Wedang tape krupuk Bandung. Lho. Wedang tape, oh ngombene wedang tape patitane krupuk Bandung. Krupuk e sinten iku, Mbak? Mindarti. Wow. Mula melempem. Ah. Ayong krupuk kesukaan wedang tape mesti melempem e ngono arep roh krupuke. Ya le. Nah iya krupuk wedang tape iki mesti nek ndelok wedang tape aja sak nggon-nggon jale. Ngesoki krupuk mbebayani lho. Yo. Iku marake jenak. Iku marake jenak. Suwe saya wengi. Lah nek krupuk melempem marake jenak ora? Munggo kemripik ndale ora. Saya suwe saya wengi. Kira-kira bengine jam pinten, Mbak? Jam setunggal. Weh. Manjing durat moko ana kowe. Jam si bengi kok dolan ana. Terus, Mbak. Kledang-kledang. Lah kaeng gandul wis teka. Jenenge ngungkat sing ana aku tak salini cakepan ora pecus do ngarang re. Kledang-kledang. Lah kain jebret wis teko ya ngono. Lah kain gandul wis teko lho Ndara. Ndara wis mudhar nggone sedekep sajake arek ngendika apa ya? Astarya parta kasan muai katono. Kowe sang geni maya sang ilange supratipa Bakang Semar. Kula Ndara. Anane aku linggar saka kasatriyan Madukara. Mapan ana telenging wana karana anuhoni sita sasmitaning dewata ingkang dumeling. Para Pandhawa bisa pinardawa kamulyane nganti prating tembe trah tumerah darahe padha wibawa. Nanging yen tawes kedunungan wahyu kamulyaning jagat ingkang sinebut Sri Makutarama. Munggo sita sasmitaning dewa kang minangka ajang teleng tumuruning wahyu Makutarama. Ana imbanging hardi Kutharunggu, ana telenging wana Duryapura. Rening kurang saonjo tandoe saka kene. Ayo kakang. Dikelak lakune daya-daya prapta sukuning Kutharunggu. Kulan anakmu kabeh ana kang padha keri. Amung tak wangeni sarubing landian, mbok menawa ana panca baya ubayane aku bisa ngayomi. Ha nggih, Ndara. Menawi tetelo mekaten, monggo Ndara, kula dherekaken. Sang paratasmu kamanungsan asrepan tingkah ing mungsuh nirahan padha katan ayo to wang-wang neh anawang nak ing yayah nyangi bulan
manengah tindak nyorisang pamadyan ing Pandhawa Tanyipta pringgo bayaning Argatan Kitang Durgama Engawan. Geger buron mono warak Sungandaka kenas ajak lutung samya lumayan lebih bisa tata jalma kemangkara pangutapi patur. Podho piyak suminggau katitik semlamar gandan ingkang saeng katon kae dudu wong lolo masih traing semur mbesing madu cedhak ing atapa turune ngandana warih. Aja nganti kagepok srairane senajan kapidak wayangane bakal gedhe walate kancayo podho mire. Sok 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 rupak ketepuk sakala pindha sinapun. Sini keking marga ing lumaksanan kentos kang tinarita lampahing para hawa sekawan. Wabang ireng kuning putih kang wis lumampah jagating pangalemunan dadya kandhek katenjuh tindak nyorisang Danandaya. Sedeng Narendra yakso lelaku kelma maling ingkang kambira marangah arangah angise siyong metu prabawa lesus lir prakempoko roma walian ditya durbala rasa mreh turnaning lawan wiratri rudra rudra Sajai satria iki nyumurupi aku. Ndak cegat kiwa tengen krasa teman mandek wong bagus sapa kowe eh? Pamadyan ing Pandhawa satria ing Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Danaka. Oh lah kowe sing tak golek ya.
Bang Sanding berdua nyeluman gula Arjuna kowe arep ngopo? Ya mung kowe kang bisa ngungkake pantat kamukswan kulan bisa nyampurnake dumadi guayo. Gelem ora gelem kowe kudu gawe srana bisane aku tumuli mulih mulanira. Aja gabah marang asmaning Arjuna, mbok ora idep lan ora sota apa dene ora sudi. Aku nyampurnakake wujudan kang kaya kowe. Latal. Pancen gelem kosok baline genti kowe sing bakal tak mongso ha. Kowe bisa nyenggol kulit Arjuna aku lokno tatwarang kerandang. Timun bungsu duren. Kudir binendom pol pinetok tepang rangsang gunung. Ora brek ora kakon memet kuandau tak sembahi tridran. Tinubruk ngiwo endane manengen tinubruk tengene ndo mangiwo Arisang tanan daya tinaradang tengah milar
saru nyangking siraing para drubeksa. Wabang ireng kuning putih kang asipat araksasa bareng ambyuk samyanu bro. Soroh amuk nganti waring udan tandangi ala dikarepotan di sang tanan joyo. Kaya kanggek sarwi sedagep mus bisa mas paosake kanthi kaweninganing cipta bilih punika badan alus. Kaya mesti pusaka Kyai Bramastra duwingune peparinging sang Nyiwang Brahma. Brahma Warastra tekse panah geni. Kang bidore murup saobor gedene. Lumepasang king kendeng demepret swarane ngobar. Awa patang perkara sirna larut kabilarut. Mbah tibane. Sorating pandam sumuluh madangi truneng apa sarian ngenani wadon remu-remu kalingan ngangrangan. Dumurung ing karsa sareng ndara sampun saged mas paosaken kanthi kaweninganing cipta bilih ingkang sami ambebidung lampah menika wau bangsaning lelembat nanging sanes bangsaning jim setan. Sareng ndara mentang Kyai Bramastra sekawan sami luluh satemah leleh sirna saking pandulu namung kantun sak merica binubut gesang momor ndok pengamun-amun sirna palanging marking menika kapracena bilih ndara katarimaing dewa namung tumadung dawuh kados bunting mangke keparenging penggalih ndara Kakang Semar kula aja nganti kadaluwarsa. Ayo Kakang. Daya-daya digelak lakune enggal prapta sukuning gunung Kutharunggih mraingaten ndara.
Swawi kula dherekaken tulih nala kareng Petruk Bagong. Apa mau? Apa mau? Apa mau? Ayo, podo tanda nampi lamu dewi-dewi tumuli dari ake tindakin dora dunor li. Pindokis walukar kang pandrah ing pos pito pindokis walukar kang pandrah ing pos pito tindak nyori sang tanan daya tandrane kaya taksaka pinitaan petite. Wirandungan tindak nyori sang tanan daya tandrane kaya taksaka pinitaan petite. Sapetak mangu sakedhap kendel hanggung tumulih wingking angantos lampahing purtasi. Nalika semana ing Tegal Bragan muska pengkertebih mila gumregut sangsa sengkut denyil maksana duning cipta tanedya kendhel amun dereng prapta unggiane kang sinedya nenggih imbanging hardi kutha runggu nyegeking marga ingkang lumaksana nahan kentos kang tinarita ingkang ana telenging wana bebasan kaya wis kelangan kiblat. Bye.
surem-surem sang iwang arko kingkin. Palingan mega mendung angen danu kaperbawan sungkawaning penggalih sang putri agung. Raja putring Mandura Kadang Nata Dwarawati karo risang Tanandaya ingkang sesilih Dewi Wara Subadra. Ya Dewi Rara Ireng. Ya Sang Dyah Bratadaya. Ya Sang Dyah Panulika. Eling-eling satunggaling manudya titi sing Sri Petari ora jeneng muka. Denya nandhang sungkawa jagat datan kawiyan ampeni. Pasan bumi langit guncang kanjing. Nadyaning mangsa ketiga ngerak parandine mendung lumayang angen danu. Kaya bepilo sungkawa marang duh kitaning jasang putri agung Dewi Wara Subadra. Denyan lasak tengahing wanawasa nganti tatan mitang eribeting lampah sanadyan kasrimpet-srimpeting pendalin tadeng parandini mboten rinewes runtang aranting pusanani. Modal madul erimane momor lebu karono dangu datan dinamasan miwah datan dinungkatan ora jeneng muka lamun to mangkono. Yen katingalo kang iga-iga kekambangan awit saking kesuk araos ngerdatin prihatining manah tanolio kedopo. Namung denya kuntatan seng seming raos mindraning sang guru lagi aneng risang Dananjaya. Mus pirang-pirang tondro laminipun tatan timbul. Kaya ngopo to nenging penggalih sanadyan mangkono parandene saklimah mboten ate kawiya sing asanes. Namung kampah mandek ana jroning penggalih amila. Sakedap sakedap katingal denya hundal kang bajra irawana. Wana-wana kang ingambah tindaknya sang putri agung. Papan gawat dadi tawa, kewan galak ilang galake. Anglangkungi pirang-pirang puluh tataing para brahmana kang samya pitekur. Tupi mula tindaknya sang dewi jugar denya samya samadhi jumeneng ngapurancang. Saruyang goyangake gentro kekeleng utuk makendeng-kendeng. Nawurake wewangi upama bisa ngutap mangayu bagyo sung sasaji suka-sukuring Hyang Agung ing karajaning sang putri agung denyan lasak telenging wanawasa. Senadyan srenggala kang samya mbaung genti sesauran tanedya mangsa marang tindaknya sang putri agung jroning batin anggung abebela sungkawa dene mengkono lekasi sang Subadra. Manuk-manuk kang padha mintok panging kekayon sekawit pating caruwet utahe parandene. Tupi mulat arawuhnya Dewi Wara Subadra tep klakep kaya binungkem. Samya mandhap saking ngepang andhekur upama manungsa manembah marang dewane. Angidak bumi nela lemah rengka kang sroslaning ing kono kinarya papaning kewan gegermetan parandene siji kewala tanara kang wani angganggu damel dhateng Dewara Subadra.
mapan putri Nuhung ngiling-ngiling titi sing Sri Betari Rajeneng Mokal. Lamun sakit dah kirae pantes sinudar sono wauto. Ketinggalan ngerembuyung ono wit-witan. Engkang kinupeng ing selalit-alit dadya jenjem satemah konjem jroning tas Dewara Subadra kang gek lampahe. Ini panasing swasono sumundhuring antariksa dadi kagegeran para dewa Jawata Bathara Dewata sinengga Bramarkata sinaning kangga Bramarkata lah punika Jawating Sidik pengudal-udal Sang Hyang Narada angit jwantah sarwiya petrek-petrek wala talah bergendang bergendang ini semua trennya apa ya? Kotono, kau sanggup ni
wangi-wangi Supratipto. Perkenjang, perkenjang. Baru doyong pak-pak pong, pak-pak pong. Lata-lata jubil pito karo titah liali-ali. Nini waro subotro, ngoni nandang tuh kita notel ngalas. Ketekan diwa ora kaget, ora nyembah, ora mbake aki. Ora apa punya ya? Botro. Opo kulon. Lah kok kowe ra mbake iki piye? Ayo nadan piwe tetep sira tek suro amarga dewa rawuh mulo kang lumrahe padha sinunggal lan sinembah sembah. Jeneng kita nini pasca papan wae ora kawis tinggal tepung wimbamu peteng pasmonu genah kowe nandang sungkawa. Pukulon yen to patuk ko paring dawuh dasarmu ngersula karana ora tak sembah pukulun nggone kagungan titah para subadra ketemben napa wis watara suwe lah ya wis suwe lho wis suwe kan aku ki ambak dewa ngguyu kok rasmu ya kan. Saya ngira dua arep rupa kaya kowe iki jadi getar sarian ning sanggo jir. Aja jeneng aku tak sebut pukulan wae lah dalawi lah dalai. Entek ngomah entek ngalas lah dadi. Kini yen panten paduka pukulan paring dawuh. Nggone kagungan titah Subadra wis suwe. Murkake pukulan tritinen sarana cetra petungen sarana genep Subadra wiwit dilairake nganti wis mene dewasaku sing luntur manggon ana perangan apa apa solah bawa apa sloga lan apa basaku ya luntur ora luntur ngene ya kang wis-wis lan kap kang kaprah padha dilakoni ing saringah dewa mudun mau mesti ana wigatine. Dening dewa durung ndawake saring wigati, titahku kudu luwih dhisik munduk weninga. Apa ta munggah pelune dene dewa ngetwantah? Ya kowe ingkang nyuwun pangapura. Kasusahan ning atiku mono bakal tak sandang pribadi. Ora kepengin tak lairake marang sapa wae ya sanadyan dewa. Rene nglakoni iki cukup aku kang ngawruhi lan aku ingkang nglakoni. Dewa ora perlu padha ngawruhi tak sanggane dhewe. Ela dalah aku gumun. Gue juga kena ditulis aku ya. Ambak-ambak pun bakal ngegancar nih kayak nyawang wonge. Sing jeneng Subadra iki memper yang tahun duwe gelar sang putri linuhung. Awang susahe kaya ngono bakal antuk pitulungan kok ora bares sandang-sandang dhewe. Ah ning ngene. Jeneng ulun sawijining jawatange dewan tamer peki papaning titah mundung ibaratit kaya dene wong tetangkriman. Lamun tangkriman ulun jeneng ulun pribadi kang ambatang jeneng kita Buya Keduman papan. Upamane para titah kalah pinter lan dewa lagi lumrah banjur ana ngendi dununging dewa lan titah marga dewa kuwasa nitake nanging titah ora kuwasa dewaake. Oh iya. Bener kabeh wetang ya. Guyu kaya didek-idek aku. Iya ya. Yen liyane jeneng ulun bener sing dadi kandhamu ra ngono ra sanggo sing dadi wae ngono. Bener, ucap kita Kang Mangkono mau nanging ngene. Pisane Jawata ngawuri saliring ribet kang kita sandang luwih dhisik kita matura. Ribet apa kang nedeng kita sandang mengko Jawata bakal suka pitulungan marang titah kang landang ribet.
Ora piyen ora saiki sing jeneng dewa mau kedunungan ngerti sak durunge winarah. Krana ngapa ing atase dewa marang karenteking manungsa ora dikawruhi dewane padha nggarap apa kok ora witaksana. Weh ya. Mergo ya aku ulangan kakek ya ndaluk tulung ya. Aduh. Ya pukulun keliran aku matur. Ya kakek. Ojo meneh sing jeneng genjet kanteking manungsa senadyan. Rasaning kutu-kutu walang atoga kabeh wis bisa kawengku ing dewa. Lan uriping titah amung mapan ana jagating manungsa ning yen dewa bisa ngungak saisining triloka. Kok tri tekesi telu loko jagat. Jagating dewa, jagating manungsa sarta jagating jim. Krana ngapa ora bisa ngawuri marang kenteking titah. Para dewa kang padha kelangan kawicaksanan mau apa sing digarap rinawengi. Eh ya ngeprekke bocah iki ya. Ya ya. Eh ya dane. Yo kabeh. Ah, ada angel mbak. Nulung wong gak angel. Ya, yen to tak petek dhewe ya. Kowe susah ya. Subadra susah amarga ditinggal lunga bojomu, jane kok ora ida. Upama tok ngendikake mau rak wis ora kerunden gawe. Ayo ning wong wong Arguneman iki kudu nganggo dongiyah pirang-pirang cara sing digunakake, ngono. Lah iki ngono. Areneng kita nandang sungkawa amarga kuncatan sengsemeng rasamu ya iku Sang Gulaki ya iku Si Arjuna. Kowe arep ngopo tumraping dewa? Ora apa-apa pukulun. Wis lha kowe dir iki. Entek lakone iki. Piye ta? Entek lakone ngatasé. Monggo liyane iki anggere jeneng ana titah ketemu karo dewa iki penyuwunan werna-werna. Kula nyuwun rejeki. Kula nyuwun awet nom. Kula nyuwun dipun tresnani tiyang. Kula nyuwun ajek laris. Angri laris nyulayani sapa-sapa. Lagi arep digancar iki angel, Rok. Jeneng kula ning Jawantah dudu keperluan pribadi ngembang timbalane Sang Hyang Otipati ya Sang Hyang Bathara Guru tinanggena suka pitulunganing reh karibetan kita para Subadra. Diwar peparingi kok dadak pamer luweh dhisik iki sing tok pameri sapa? Oh iya. Lah ya ning kudu antar-antar. Nadelar meneh ya kudu antar-antar gitu. Gelem ora sing diwenehi. Kowe ndalok apa? Aku ora nyuwun apa-apa. Ya ning bakal tak wenehi. Apa kang bakal pinaringake? Aja nganti kedelarung-delarung. Nggon manandang sungkawa becike enggal-enggal ku tak temokake kalawan Kang Kita Upati ya kuwi guru laki Musi Arjuna. Tok temokake ya syukur ora dadi ngopo. Lha iku ora tenan lek iki, ngerti? Ora dadi ngopo iki mung mandek ning pangucap ning batinmu ya kosong nek wong iki padha wae kok. Ya wong pitalian manita kira dalus yen kasmaran yen wong lanang iki teng cepaplang ngono kuwi ya witane. Mbak para pria ya ana sing alus ana ya sing kasar ana sing adu arep dieklek-eklekke ya ana. Ana sing enten ana kono tak cegat kono ya ana ana sing tolong ngeterke ya ana ana ya. Aku iki Mbak Dewa ya rung sanalika tuwa biyen ya tau nglakoni nom lakone lha beda kabeh para titah. Mung dewa kira dalus ora kawuran dening titah ning yen titah bisa dikawuri dening dewa. Mula nek kala mangsane dewa ya meguru marang lelakone titah. Kwalik ora. Aduh, ayo tenang aja arep karo kaya ngono kok kisruh terus aku geneman. Ya ngene. Piye iki ya? Apa meneh sing ditawuhke? Aku kok nganti lali welinge Sang Hyang Jagadiripati ngatasé dewa kok lalen. Mongko ambak lali aku iki tur kerep. Ngembang timbalane Sang Hyang Adipati tinanggenah suka pitulunganing kita dasar kita ngenandang ribet bisa tuwuli wudar ketemu kalawan Kang Kita Upati
Nanging seranane yen to kita wantah wujud wanita gede sambe kalane terus ora enggal ketemu. Aku arep tok dadekke apa to iki? Hele, angel iki. Piye ta? Angel iki. Kukur-kukur janggut e ngono. Tak angel menawa dadekke apa ya dadekke titah, dadekke apa? Hing tak karepke kuwi isih sifat manusia. Coba gampang dicamah. Sarta dikekapah ora wurunga. Sisip katrangane kurang-kurang becane. Sampai kalau tansah mbutung ing jeneng kita mulayu. Nini tak dandani cara priya. Mengko gampang usir rampung bakal ulun paringi jeneng. Iya yen ngono. Ana ngendi lemun dandani? Lah iya ya. Iki kasane iki. Atas si aku kira mbak ya dewa nih ya kakung sing arti dandani putri ya coba. Kita bakal dimalih hake pria. Gini ya. Sarono cipto jeneng kita bisa malih pria. Yang ngono aku ane derek parang patuko pukulun. Kowe megeng napas. Ora perlu kunane opo kok megeng napas. Loh. Lah iki syarat. Aku ora kepengin disarati dewa. Wah angel menang. Iya ta. Angel menang. Awit songko pangandikaning dewa jeneng kita sirna sipating manut ya kusik to iki terus sapa kanggo sawetara. Lho, ya mung sawetara. Tak kenake aja nganti suraya mburi. Mengko pangandikaning dewa ngendika yen sedhela engko selawase lah kepiye aku iki. Aja sembotor tak serentik iki ora. Lan iki aku wis gemes nyawang kowe iki. Dadi ning konangan wong akeh wah tak kapakke kowe. Wanteh wujudmu dadi priya. Panten ana kudrate. Nek isih sipat panutya mau ya ayune kliwat ngekat nyandang kanggo apa kok patut. Iso ngitung wantien esuk iki penganggone kaya ngene, yen sore kaya ngene, yen awan kaya ngene, cocok trep. Awakane apik dasar pedanane ya padhang. Anakku iki bedhug ndrandang kok nganggo ireng karo. Pergenjong nganti lali sarat aku pergenjong baru doyong Adro opo pukulun suaramu rung cocok yang liane jeneng gunun yang ngendika mengkene rening kita wesipat pria jeneng Sembodra ngono liane jeneng ulun yang jeneng ulun ora bakal wong lanang tak jenenge Sembodra kuwi gitu. Kita samengku kekasihyo Bambang Sintawaka. Yen ana sing takon, ngendi munggo omahmu ngaku wae satriya saka ngatas angin. Saben malian iki mesti ngaku saka ngatas angin. Ana ing lakon apa kowe? Trajan sing crita sapa-sapa anggere jeneng apa pendhita malian apa ratu malian? Apa Bambangan malian iki mesti saka ngatas angin lho. Sing jeneng bawah angin kok ora eneng kabeh kok ngatas angin. Yang ditakoni jenengku Bambang Sintawaka ning swaramu rada gedhekno sithik disorok ya. Semene pukulun kurang gedhe. Semene pukulun. Lah kuwi sak werku doro ora cocok kuwi ya. Sing magak. Semene pukulun. Lah rak ngono. Sintawaka, Nger. Sintawaka. Bambang Sintawaka wong bagus, Ger. Endi wong? Lho, ayo kita kuwi.
Kita ki saiki aran Sintawaka. Kemretek leh paring dawuh. Nganti rada kelepyan nggonku nampa. Lah rak ngono. Waduh. Wah baguse jan. Ora ilok-ilok tenan dek wadon mayune ya ora ilok-ilok. Barang pria ya baguse kliwat nyekat dina iki. Jeneng kita Lelidango. Wah, jeneng kita Lelidango. Ndudukana telenging wana Duryapura lan kita tapa ngrame. Tekesi tapa ngrame mau tetulung saliring kribetan sapa wae kang nandang ribet monggo gelem njaluk tulung marang jeneng kita tulungana, aja ngarani apa-apa, ya. Tulungana ribet kang wajib sira sangkul wong kang njaluk tulung mau tulungana, aja ngarani apa-apa. Ya. Ora kau gelem nulungi ning kudu semene aja, ya. Aku kudu nulungi njaluk probaya kuwi aja. Yen ngono jenenge ora topo. Kuwi wong bebarang. Iya pukulun nganti lali aku pukulun. Narak ngono.